murid-muridku kabeh sing ana pedhepane mbah kene. Awakmu ndolek ilmu utawa golek banyu kang wening ngono. Mula sing tak jaluk nggih awakmu kudu merhatekake apa sing dadi kandhane mbah ngono. Sebab iki dina awakmu bakal tak wae piandel nggih. Senajan piandel iki rupa pedhot nanging kena paribasane konsep gunung Jungkok Segoro wae. Mula nggih aja kesuwen maneh ya nggih. Yen awakmu wis tak wae piandel iki aja sanduwane sifat angkara murka kala. Aja duweni watak adigeng adiguna sapa sira sapa ingsun ngono. Mula nggih aja kesuwen maneh ya nggih. Iki pompong ana dina kang becik ya nggih. Meduna nggih ana pedhepane mbah kene ya nggih. Kaliya slamet ngono. Iki pangestu Mbah ingkang kula suwun. Ajarine. Lho. Apa iki? Kesurupan malah. Ya wis, ayo lapor nang Bagong. Piandel niki kula tampi tangan kekali. Melaku nggih sanjabane lawang kok melaku terus jaga caca aja ambekan. Kalembur sakalan. Tolong anten curut. Bisik. Anten tiang kesusuran. Kenapa? Niku Mbah, wonten larek keserupaan Endi? ten tangga sebelah. Kenapa kau nyampe kesurupan? Ten grumbul pados kajeng Mbah. Yowis, ayo bareng-bareng. Urusin rogoe. Ayo. Mriko Mbak. Lah niku Mbak, karene. Wah, gawat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ayo saiki bareng-bareng cek setan ku barungan. Dasar setan jalan. Wah! La ilaha illallah. Ini ke tugasnya ngajar setan-setan yang kene. Ayo gabung kekuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Penggabungan iki ya. Ben apa?
Iya. Ayo laporan Pak RT ngajakno syukuran. Pak, idemu aku apik. Ayo. Ngajak anak-anak liyane yuk. Ya wis, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Pak RT. Pak RT. Waalaikumsalam. Ana apa nih? Pak, niku ajenge laporan. Terang aja. Pak, ini kita pun aman. Kenapa kita ngadakno tas syukuran gawe memperingati? Aman teko apa maksudnya? Nggih aman sih kok setan-setan sing mari ganggu wong nganti kesurupan. Walah. Ya wis, ambek kelompokno arek-arek ya. Ngumpul ning nggone lapangan. Aku tak salin sih. Nggih, Pak, tapi mboten nate berkat-berkatan. Cuma nyuwun donga mawon, kali kula jange laporan ke Mbak Agung. Ya wis, aku tak salin sih lho ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, aku gak iso mimpin doa piye iki? Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, bunga itu masih karo Mbak Agung. Lain perkusi. Assalamualaikum. Kenapa? Aku lagi butuh karo Mbak Agung. Wes tak celok nase. Kontak ya. Waalaikumsalam. Ana apa maneh? Mbak Agung tuh semua sih. Mbak, aku lak selam sik ya. Yo. Niku Mbak, kula badhe nyanjangi panjenengan. Niku ngumpul ke lapangan kali partai kali lare-lare. Ana cara apa sih kok ramen-ramen? Niku Mbak, desane awak dhewe bar kena setan sing nyusup-nyusupi wong-wong. Gak seposok iku. Tapi ya, Apa panjenengan tumbut hadir, Mbak? Oh ya wis. Entar ana aku ning lapangan. Aku tak merono. nggih pun Mbak, kula mantarien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pate. Woi, yo. Larane pun teko, Pak. Wis teko. Aku wis ID ya, Rek ya. Wis gak apa-apa wis. Mulai langsung ae. Terus doa. Pak RT. Ayo cepetan tambah mlaku timi Genji ya, Genji. Sampun ngumpul sedaya niki. Oke. Kita ngumpulno arek-arek iki mergo enek acara syukuran teko kene desa onde lepas kok ngene kesurupan. Lah iki enek jajan saeneke ambek ngombe konsumsine kita gak apa-apa ya. Nggih. Ya wis, acara iki ndang dimulai. Doa ini segera saya serahkan kepada Mas Andi. Monggo Mas Andi dipimpin doae. Lho, gak iso Pak RT. Sampeyan pemimpinnya sih. Setuju? Setuju. Monggo dimulai Pak RT. Ya wis. Piye caraku mimpin doa iki? Lho Pak RT, dan sampean mulai. Berdoa selesai. Lho, suruh berdoa kok wis muni amin. Wah, Pak RT gak bener iki. Ajane sampeyan iso mimpin doa napa mboten sih? Lah ngaku ngaji ae, Cik. Ikra papat ya. Berarti selama iki awak dhewe dipimpin RT sing utahe kopong iki. Pak, lamun dilengser, percuma dhewe iki. Aja arek jebatanku cek rong bulan kaso. Alah Bapak, Pak RT kudu dilengser. Ya lengser. Dhewe kudu ganti tukate sing anyar. Aja arek. Masuk perkara doa ngene tok ae. Aku dilengser berjabatan. Gak masuk akal ta. Percuma dhewe dipimpin RT sing ndase kopong. Opo neh ngaji sik ikrok papat. Aja arek, kan aku kesempatan no.
jabatanku jarang wulan kas sore karo kesempatan ya. Bodo amat, turun Pak RT. Turun. Ojo arek. Kurang wulan kas iki lho. Pak RT, lapo sampean lu gak diklekku. Dadi masalah arek iki, sampean turun kok ning kursi. Oh alah. Iki aku ijek dadi RT ya. Loh, kudu tetep lengser jabatan lho. Lengser. Wis mending saiki awake persiapan mulai. Sampean Pak RT. Sampean siap-siap mudhun jabatan. Aku kesempatan pisan kas ya rek. Jabatanku ijek rong wulan kas sore. Please. Yo wis, awak dhewe kei kesempatan pisan. Persiapno diri sampean. Saiki tak kei kesempatan nggih pemilihan ketua RT yang baru. Calon wis tak tunjuk. Sampean ambek Bagong. Sing setuju ayo ngambil jajan. Aku mangan jajan mergo lesu. Soalnya aku gorong wayahe nyoblos. Setelah makan kemudian Saiki semari mangan jajan, ayo mulai. Pak RT, aja lali. Engko pencoblosan nang kene. Kalau saya menang nanti listrik gratis. Bijo. Kalau saya menang nanti swasembada pangan murah. Bijo. Kalau saya menang nanti akses jalan masuk desa lancar. Bijo. Oh iya. Ngentari Bagong teko rene. Loh, sakti ye, bisa langsung muncul. Lah, iku diedit tambah Mas Cai. Yo sih Mas Cai. Aku krungu apa sih wong ngono kabeh. Agak tertarik dadi ketua RT. Pak RT mriki. Dalem, Mbak. Sampeyan tasih purun dadi ketua RT. Purun. Yang ngono awakmu kudu sergap ngaji, ben gak nengikrok terus. Nggih. Cek ben sampeyan iso dadi ketua RT sampai sampeyan pensiun. Matur suwun, Mbak. Ya wis, aku pamit. Loh. Hilang mana? Alah, diedit tambah Mas Cai ku. Iya, tapi menang wae. Bolang guys. Pulang kampung aing. Ayo saiki bareng-bareng setan bebarengan. Bismillah. Ayo saiki bareng-bareng setan bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Iki pamit tumbah kula. Engkang kula action. Sih. Guru. Mbak, tolong. Mbak, tolong Mbak. Tolong. Muni ojo nglirik kamera. Enten curut. Enten curut. Muni yo gar, sampun ngumpul sedoyo niki yo. Ojo arek jabatanku ijek rong wulan kas o. Iki muni yo. Ngene wae. Ngene. Apa lengser? Ngene. Action. Bodo amat. Turun Pak RT. Kiri ini Mbak. Ya, tangan keluar sini sih. Nah, Pak ini sedang. Turun. Berarti aku IJRT ya? Cok gitu mudune kok, Cur. Turun ngene di wasin kau. Sampean. Action. Persiapno dirine sampean. Persiapno diri sampean. Saiki tak Nek kamu balik gak usah titik-titik ngene. Langsung ayo. Semangat aja mergo lesu. Soalnya gak nyoblos. Gurung wayahe nyoblos, baleni neh. Aku mangan mergo lesu. Gorong nyoblos. Gurung wayahe. Action. Aku mangan jajan mergo aku gorong nyoblos. Cuk. Action. Aku mangan jajan.
Berbengi aku gak iso turu. Aku mikir no awakmu eling koncomu. Arep stalking IG-mu karo Twittermu, tapi muter golek wifi gak nemu-nemu. Siraku ngeluh, awakku guru. Eling awakmu gak iso turu. Aku kangen awakmu opo koncomu. Mikir suwe ndelok jam wis setengah telu. Bengi aku gak iso turu, gak iso turu. Mikir no awakmu. Bengi aku gak iso turu, gak iso turu.